Urdu jawuh panjenenganipun rayanipun manten Mas Seto. Yo yo yo. Yul, kene nyambut gawe. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Yo masalah kene yo nyaket mriki. Seneng kadang-kadang ke jarum. Monggo Mbah. Najan aku bocah gunung. Monggo banget nongku. Ora usah kate nganggo bingung. Yen to pancen tresno aku. Mas Wajih. Mbah Yatman, sing klingkap Mbah sik Mbak benekne sik Mbah. Klingkap Mbah. Niku mau ajeng dudut arta Mas. Oh ngono. Kok ndak mabur. Lah nggih aja. Apa kowe ra kelingan? Ada Cinta Multimedia, juga ada Rian Audio. Nadyan aku bocah bebanget nongku sudah nuwun kok ora usah kate nganggo bingung yen to kowe tresno aku aja nganti gawe-gawe gelo ngati nono tinapeno ing rupedo alah yo mas yo mas yo mas Mbah mengke ngersake gendenge napa Mbah? Manut mawon.
Oh nggih. Nggih, mugi-mugi saged nuju prana. Pripun Mbah Harjo? Oh kalulut nggih. Jan disembadani. Apa kowe ra Matur dianggo Mas Umun panjenengan